siring dalu lintang biyo sumebiaring datang wonten sabdalaning walang Samirono datang lu King kantri kalanging ring siring cerita ones kendlesak gede penetro kesesono ingkang dipun bujen areh nopo ingkang diwarantos pramila ingkang desak madya menika nyelesaken kawontenan garing namato inggih titu mapan boten kemaring akondo enggaling carita nyelesaken wonten kering papan pagulungan Semar Bujo Jati Nayantaka Upadi ragane Raden Janaka ingkang mlene wonten Dekanggara bingung boten ngantos kelor boten ngantos kidul sak nalika semeher ngangsu saprawis dengok anak mantu Bagong dadosaken gara dalaning jagat raya
sejuta cinta. Panjenengan saking Habib Rejo, panjenengan Bapak Suwito Pati. Ben duwe gawe mesti wayangan nekak mayu dhewe. Matur Pak Wito saking Latang Habib Rio Rejo. Mila dilanjut Bunda. Sidoarjo. Sasate ben taun awake dhewe sowan ana nggone Balai Desa Rejeni Kecamatan Rembung Kajati Luar Desa utawa Sedekah Bumi. Gak taulan luwih lho nak. Gak beda desa. Nek cara liyane sok kala mangsane panjen manggon luar-luar ning kanggo nyelamati desa ku gak harus di luar. Sok kala mangsane desa ku punya hari jadi dhewe-dhewe. Ngono lho nak. Ya. Dadi bertahun awake dhewe sawana Rejeni tur matur nuwun marang Bapak Kepala Desa Bapak Afandi Ahmad kawali kala dina kapungkur karo Bapak Carik karo Cak Misto Hadi rawuh ana omah keret
Soalnya dongakno kabeh sing waras rezeki akeh. Amin. Dan uga matur nuwun marang bendahara Bapak Muhammad Zaidul. Alhamdulillah sore nangis dilunasi Lunas yo nak kali nglakoni tok. Go iki didongakno ya muga-muga sakwise desa rejeni nganakno slametan desa sing diarani ruwah desa ana sing ngarani bersih desa ana sing ngarani Setikabumi. Muga-muga sakwise kabeh warga desa rejeni awan kumpul bareng nggawa tumpeng dhewe-dhewe marung terus manggon ana nggone balai desa rejeni dirawuhi Bapak Kepala Desa kabeh perangkat dirawuhi Babinsa dirawuhi Bapak Camat donga bareng mangan bareng ndongakno muga-muga para leluhur kabeh tansah pinaringan dalan padang kabeh bisa gayuh kaswargan jati. soalnya ruwah desa Setikabumi iki sing cikal bakal akal bakal desa kene. Iya. Sebab desa rejeni kene biyen gak langsung wujud desa sing rame nak wujud alas gum lewat-lewat usana ana salah sawijining paunan sing babat alas didadekno karo kedesan dijenengno desa rejeni ya pawan iki sinebut cikal bakal akal bakal desa kene sing wiwitan dhewe manut ana rejeni nak. Oh iya. Mulai kau kudu tansah diri-diri jasa-jasa ya. Iya. Kalau sing cikal bakal gak iso wujud desa sing apik kok ngene nak. Iya. Mula saben taun pisan ngelingi marang para leluhur, ngelingi marang sing cikal bakal akal bakal desa kene. Jajang ke sakwise warga desa rejeni ngakno slametan desa ngilingi para leluhur nylameti desane uga sakwise ruwah desa nanggap wayang uga desa rejeni dadi desa sing ayem dadi desa sing tentrem kabeh wargane perangkat desa kepala desa tansah pinaringan sehat lahir batine. Amin. Kabeh warga desa rejeni pinaringan rezeki sing akeh tur barokah. Amin. Apa panjenengan warga desa rejeni tansah ditulungi dening Gusti kang bulan jaman. Amin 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 Allahumma Amin. Lakon panggungan no. Lakon penjaluan wis mufakat karo warga wis musyawarah karo para sesepuh nyuwun lakon sena dadi ratu tumurune wahyu to jali sing nyuwun lakon sing lakon Mbak Kyai Basuki Mufti kiyaine wong rejeni sesepuhe wong rejeni nek Bapak Kades iku nata desa nek Mbah Kyai Basuki Mufti iki nata yaiku para warga kudu tansah cidhek marang sing ya urip. Sonek matur nuwun muga kabeh pinaringan sehat. Iya. Ngangsul sawetara disembuyuk dening kanca Campusari dulurku lanang adikku dalang sing saka Tlatah Cetok Pacet adikku Nur Julianto dalang hebat dalang kodang breduk kandhapane Gak tau prengat. gak tau brene mari tanggapan ulang rawitan ulang ekstra Sap dadi panitia kirim donga besok nganggone para leluhur dalan tanggal piro tanggal 22 Mei dadi ana acara parijati iku ngelingi leluhur dalan nganakno kirim donga umbul donga ana omah Kretono wayangan Cuk sing mayang dalan telu dalan hebat kok sapa ae apabila bakal wayangan ana nggone omah Kretono uga Ki Surana Bondo Taruna dulur kulangan saka Tlatah Talok nggih Talok Brandu Mas Susra ya dapuk wayangan cara Mojokertoan luar biasa
rukun kanca dalan ya mong iya nek turunan titik-titik kabeh kanca dalan kanggo acara yaiku adicara umbul donga sing urunan dalan-dalan tok masih panjat ya oleh kok nak urunan oleh panjat urunan ono kok menawa kanca panjat kepi urunan ya gak apa-apa dikoordinasi putut ta sapa ono jangan ya go termanen besok itu tanggal 22 penanggung jawab pengrawit ya Mas Indo penanggung jawab presiden ya Mas Indo sebab Mas Indo sih bagian itu duit ya jadi sukses gak sukses di acara kebayaran dan kebayaran teror bisa dibawa dari Mas Indo ya nah nek aku percaya kok nek rezekiku goib nek tujuannya temen tetap dituruti di Gusti Kang Bulan Sarman ya kabeh para pecinta wayang khususnya Gagrak Jawa Timuran meniku jangkep ana Gagrak Bolongan yaitu apabila wayangan karo Pak Suro niku barang luar biasa Surakarta iso Jawa Timuran iso Mas Susro itu dalam Mojokertoan kula tak jaluk nek ana dina longgar tanggal 22 kabeh pecinta wayang tak boleh rawuh lekan tirakatan ana omah kadang kono. Jane, muga-muga acara sukses. Amin. Ana panel gede cung nganggo sawetara panel gede di saka Bapak Baktiar Alfi di YouTuber hebat channel berkembang pesat mengutamakan konten-konten budaya, konten-konten kesenian. Nyuwun agun kembang kopi sampun dipun transfer 50.000. Matur nuwun nek Bapak Baktiar muga tambah sukses. Amin. Uga panjang gendeng nek saka Bapak Slamet Mulyono saka Latalaung Trembung Sidoarjo. Oh iya. Bertahun ada dhewe wayang anak gone wau. Nek matur nuwun kawin Bapak Slamet Mulyono nyuwun gede nomor ya. Ya, dua jam. Siji nyida bentol, loro perwaya, telu cinta di balik desa. Apa itu? Cinta di balik desa. Kayak cinta di balik desa. Gue jatuh mah, bapak dulur wau. Sing lewat di anak, dimana dulurmu Mas Hari Jorgi, soko Tlatah Surabaya, yo rawuh, ono nggone lokasi, yo nyuwun gending, ya dibuka siji loro siji, bangun gending. Jadi Mas Zulkifli Hari Jorgi nyuwun sugeng dalu pada lanjutan saking Surabaya, hadir Pak. Nangge wedal goro-goro kula yo gending tombo kangen Pak matur payuhan salam sehat amin matur uga ana dulur sekolah SMP biyen Mas Muli Gedung Sumur Grembung rawuh kin sore nyuwun gending apa gending lawas nak gemes oh iya tau ngetren gending gemes waduh siap jen iki ben ngake kanca sekolah anak. Wetane bali desa iki yen iku kanca bal-balan Mas Heri kaya kanca sekolah SMP putrane Bapak Muin ya uga tansah pinaringan sehat. Kono panel gede iki saka Bapak Marsiman Banjaran Rejo Resik yo gending podang kuning ya. Good, ya ada nyun main ke dalam sampai pindah tak dalam oh takon good dalam betul mulai aku yang dalam sangat juta sak telopi sak campur sari ini pakai rendok yang awan menjadi mbok menawa dulur mencet gini nak dulur moro jombang kadang-kadang di Surawat
Surat tegese piro akeh karo iki. Angger-angger tempuk tanggal. Jaluk tanggal 5 kene wis isi. ada terus Kono anak mundur tanggal 12. usaha 12 ya wis isi. bulan piro iki Bulan Juli, bulan Suro. mundur meneh Tanggal 19 nak tempuk maneh ning jono isine. ayo durung rezeki Kan ada rezeki kok ores ngagati dina DKI iso ae. ya cuma lihat dina iso payangan wilayah Moro Jombang benar di antara siji bapak siji panen kembang kopi saka bapak Baktiar dan Rusik sing aturna Mbak Wati Semrikiti saka Klatak Bedhok Buri Mojokerto katrajuning Mbak Wati dipun sepoti kanca Beng Langit Langgeng Budaya dia akan hadir dalam pandangan Anda. Siapa dia? Dia siapa? Presiden tetap Langgeng Budaya berasal dari kawasan Bedhok Buri Mojokerto. Si cantik jelita bersuara emas. Siapa dia? Wati Semili Kiti bergoyang berayang show Langgeng Budaya. Sehat nggih Mbak Wati nggih? Nggih, alhamdulillah. Luar biasa harus sehat nggih. Nggih. Baiklah, ngaturaken panjang saking Bapak Baktiar sampun dipun transfer 50.000 kembang kopi gedhe Sawas. Baiklah, kembang kopi dados. Thank you.
panurunan saking dulur sekolah Mas Muni Bedung Sumur Kerbu. Iki lagu lawas lho iki. Apa? Lagu gemes apa, Pak? Nyata iki biasanya lagu lawas bisa nyanyi wong lawas. Wong lawas. Nggih. Sampeyan termasuk wong lawas apa mangan? Kulo seneng. Napa? Seneng. Lah iso aku sing lawas iki nang ngene. Ada hari Minggu. Itu itu ya. Oh iya. Nolak ya. Oke, mangga, gemes. Apa? Kalau pinten-pinten kalau nyanyi terus enten sing ngendang iki khusus ngoten. Boten apa-apa. Pengendang khusus. Nggih, pengendang ketepung. Mas Burkut. Boten. Lo sinten? Kulo pun bilang lagi. Ojo ngomong ngono lah. Kalau bojone kok belum meneh lho. Niku langsung dikendangi ket siang wau ketindi niku. Nggih. Niku lampun. Lah Iya. iki enten bintang tamu Mas Dendi Sanjaya. Jadi hadir. Nggih lho. Sehat ya? Luar biasa. Aku mau diberi model karya baru saya ini. Iya. Luar biasa. Ini Mbak Wati itu dewe iki kalau dikendangi. Ngetepung. Bisa kagak ngetepung. Bisa kagak ngetepung. Sultan. Iki senajan to tangane budel Dan ada kecek tuh ya. Ingin kaya baru. Dia tabung kan? Ini saya cetok itu. Saya cici. Dadah, gemes ya, gemes. Kita Mas Denny luar biasa. Gemes, dadah.
rokokan. Kira-kira nyemet rokok iso nyemet rokok. Nyemet rokok iso nyemet rokok. Temen dikorek ngomong tapi ya, betul. Kita tambah duit. Won kanuro. Won bisa. Bisa cuma. Won kanuro. Iya bisa. Saya pegang kopeng. Iya, saya terus. Kaisa, pegang kopeng. Kaisa. Luar biasa. Ya itu loh. Adilih sama yang ini gitu. Kapan kalian baru kapan deh? Aku nonton loh ya. Jagain Denny itu nanti. Nanti. Oh iya tak ada. Luar biasa. Oke. Gilir gumanti. Mas Denny wis dudono kabisane ngetipu lakon gemer sing Mas Hari Jordi saka Tlatah Surabaya rawuh nyuwun lakon apa iman Tombo Kanan ya Tombo Kanan. Langsung berdua nggih Mbak Guru Triviani kalian anak kula Ratna Guru Triviani saking Tlatah Bangsal Mojokerto, Ratna saking Tlatah Kediri. Triviani alumni UNESA, Ratna masih PLP praktek ngajar di salah satu sekolah Jawa Timur, program UNESA Nekbian BPL. Gimana? Tombo Kangen berdua Ratna dan Triviani di Seperti Konco Pengrabit Langgeng Budaya. Bukti pelestarian kembang dolanan Langgeng Budaya sebab penggunaan kembang dolanan. Sugeng Bu Guru Triviani. Yes, Bapak. Besok masuk apa libur ya? Berarti hanya masuk 5 hari ya? PLP di Ratna besok masuk? Endel libur. Oh, praktek ngajar kamu di? Kan SMA Sabta Surabaya. Oh, Surabaya kan Tan Lontar libur. Apa? Tan Lontar. Oh, daerah Lontar berarti di daerah Lidak ya? Enak ngono gak dari kosan maneng, nek Bayu ya dari kosan maneng Bayu. Kos nang jikir nak Bayu nak ya. Tahu kalau nama-nama gak ada juga. Tembang kangen ya? Kamu datang saking Mas Hari itu. Tombo kangen ya. Lihat lagi. Tak tahu teknologi. Rumah satu tombo kangen. Apa? Balik namanya ngomonganmu. Aku mau tuh naik lagi itu benar. Jenengan lo umur pinter. Apa? Aku kemarin ulang tahun umur 35. Ditambah ya. Tambahnya tambah ya. Ini kamu 3. Ya,